ana semari jajalan surtane bawane iblis ana. Wah, menungso ora tatanan. Tambet-embet kok saya ora kuat rasane Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, ning atase Bagong wong kene loro sauton telu sarupane kok muman-muman karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunake ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kafokmu lawan kowe. Oke, ora sampeyan melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya tohi pati kok, Tru. Ora usah semelang, nek dunak-unake ngene aku wis kulino aku ki. Ana wong nagih utang tak unak-unake sik. Mapa kok nagih aku sing utang wis santai kok. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponoan Bagong. Wonten dawuh. Aku tani Joko yo. Nek Joko ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek ngijen koyo. Tinggalan yo tinggalan. Rumangsane ditisik nggo aku kok. Oh iya, Dok. Aja mulih sik kono. Cuma jonggo kendaraan dhewe mulih sik kono. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau ora tak pikir mau. Kowe nguneke Lesmana apa? Piye? Rada edan.